Hehe, njaluk ngerti ra? Urung. Iki tak kandhani kok malah ngandani ora. Asline ya tenan kok. Weh, lah kepala didelok ya, Reng ya. Kowe arep ngapa e? Prabu Sinuwun Mandura nesu kok. Bengok-bengok Petro kantong bolong ora gelem bali nang karang kadempel aja takon dosa gretel nengkono jeblok wetengmu. Terus aku tak maju le, kowe bali. Ngono bapak takon omong. Nek Petro ora bali 3 dina tekane seminggu kok nyelameti tekan nyewune. Pesthene aku mudar. Tru ora ngono lho, Tru. Kan aku sapa? Ha isih ana gareng kok. Gareng iki nek dagelan ra kompak karo aku. Mesti kobong. Wis ora Agung, aku wis tak niati tenan. Rasa ndak tok gundeli, rasa ndak tok piye-piye iki. Minggiro. Tak lakonane le, aku ora wedi harus Mandura. Ming aku njaluk tulung karo kowe. Tulung apa? Golekno gaman. Gaman nggo apa? Gaman nggo nandingi Prabu Baladewa. Oke, ya. Saentuke kowe tak sileke bakul degane. Ya wis ra. Ora apa-apa. Ngati-ati ya, Truk. Mulya kok. Apa sing kedadiane negara Ngamarta ki aturno Bapak. Aku percaya Bapak iso mene pepadang karo aku karo kowe. Ya, ning sing ngati-ati. Ayo, amuk iki Petro gantong bolong legane ati. Parusmane jajalan ati iblis lalat. Iki Petro iki. Nggih. Wah, kowe wani karo Prabu Baladewa. Nuwun sewu mboten kula wantun ning kepepet. Wong niku nek kepepet wis nekat. Monggo nekat niku wis ora ana ukurane. Wong nekat niku karo sapa-sapa ora bakal wedi. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Ketiban Kyai Nenggala, Alugara iki pamunahing satu sekti tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Wis, iku tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Padha ampuhe mati terang aku, mati sama mati. Kang mitraning astaning asta. Oh. Yai. Kula nyuwun pangapunten.
Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh ing mekaten, Yayi. Krana Petrus sampun boten saged dipun ndhakaken, Koko Prabu boten saged dipun lermaken kanapsanipun wekasan ngantos dados dardah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal boten dipun mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk. Koko Prabu mestinipun boten mekaten dumados ing lelampahan krana Petruk menika ugi Panakawan Paduka piyambak. Menawi ngantos Kakang Semar Wuning lelampahan menika tumuli murina dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu tuwin para Pandhawa sinten ingkang badhe saged amenggak dhateng Kyai Semar Badranaya. Mila babagan menika kula nuwun sewu Paduka Kanjeng Koko Prabu nggih kedah saged ngrampungi babagan Petruk anggenipun kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang. Nuwun pamunten Yayi. Ngantos keladuk kula mboten saged mepermubal babaling karepson satemah kados mekaten laman kedah sinandhang. Menawi ngaten sakmenika ngaten kemawon. Kyai Prabu pasrah perkawis menika dhateng Raka Indrawati, kula mboten badhe selak, kula anyagahi. Kesagan Paduka Kanjeng Koko Prabu, namung kemawon kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Supados anambak rengkaning raja. Pusaka kula beto wangsul dhateng Negari Ndrawati, mangke menawi Negari Ndrawati sampun ketingal padhang. Pusaka tumuli kula kunduraken, tumuli kula badhe ngupadi dhateng Petruk wonten pundi Petruk kantong bolong, Yayi Prabu Ngamarta. Manggat Kurda Surma Pangga, wagut Katinyoma Wukyat Iro Wang Om menika saestu Koko Prabu. Kula nuwun sewu menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi itu kula mekaten kula namung ndederek Koko Prabu monggo pustaka kula aturi nampi. Nanging menawi mangke Negari Ndrawati sampun ketingal padhang, kula aturi ngunduraken pusaka tumuli angupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Inggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin. Lho, nendi? Wonten Negari Ndrawati. Gosik, lah aku tok tinggal ning Ngamarta iki. Koko Prabu minangka tanggelan, mangke menawi Negari Ndrawati sampun ketingal padhang, tumuli kula wangsul dhateng Negari Ngamarta nganti Koko Prabu kondur. Oh ngono. Inggih, tenan. Inggih saestu. Ya to yen pancen kaya ngono pun Kakang Mungkari manut. Yayi pusaka tumuli kaparingaken kula nyuwun pamit Koko Prabu. Monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Koko Prabu. Trisang kapirang rinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering Setyaki wonten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene barang pun Kakang Prapta negara Ngamarta. Monggo adat lupiya ing wis kelakon mesti entuk panembrama saka kadang-kadang para Pandhawa. Lah kok dadi Kyai Prabu Puntadewa Werkudara Janaka sajake kaya kaget penggalihe prapun Kakang Prapta ning negara Ngamarta. Koko Prabu, nggih.
Wonten menapa? Oh sik, aku tak takon, apa ana sing keri? Lho. Ingkang ketinggal menapa, Prabu? Oh sik to. Lagi wae kelakon Yai Prabu Ndrawati iki nggawa pustaka Jamus Lima Sada mboyong pusaka Ngamarta. Kinarya tumbal wadaling negara Ndrawati. Lah kok ora nganti tulung kedhaping paningal kok wis bali meneh-meneh Raja Ngamarta iki janjane piye Kresna piye? Kowe aja kaya ngono kuwi bingung marang penggalipun Kakang. Setyaki wonten dawuh. Candhak saiki. Nggih. Paringipun. Ketok yen to Ngamarta ana Surya kembar. Tegesipun wis kowe ora usah dadak melu rembugan. Yai Aji kula nyuwun mapunten paripaksa kula mboten munjo atur nasa paduka Yai Sami Aji. Dara sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Pun Kakang ora ndangu lawan sira Yai Werkudara ya mung sing tak dangu adhiku panengah si Arjuna. Merga Wisnu kuwi binelah dadi loro. Ingkang separo mapanane Andana Tandrawati, ingkang separo momong marang jagating kadangku si Arjuna. Mula Janaka karo Kresna kuwi loro-loro ing atunggal, ing ora bakal bisa dipisahake. Kaya godhong suruh lumah kalawan kurpen dinulurse jero panin grigit tunggal rasane. Arjuna wonten dawuh. Mara gage sawangen. Sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun Kakang apa dudu nanging aja nganggo netra lahir, nanging permana jati, netra batin. Sawangen. Kresna aku apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Koko Prabu mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang mimbu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang dusta pustaka Jamus Kelima Sada. Werkudara si Adi mireng to dudu caping nata Ndrawati nanging ature adimu Arjuna sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu aku Werkudara. Nadyan sing guneman Janaka ngandhake sing boyong pusaka dudu Kresna nanging Werkudara ora nate diapusi karo paningalku apa sing tak sawang kuwi sing kasunyatan sing gawa wujude Kresna bali lan orane ya saka kowe dudu saka wong sapa-sapa. Janaka mau guneman piye? Janaka mau guneman piye? Ingkang beta pustaka Jamus Lima Sada sanes kula nanging maling ingkang mimbana Tandrawati. Wah, setan las kuwi arepe dhewe. Yen perkarane kaya ngene iki bakal angel diudari. Perkarane kaya ngene iki bakal angel diwenehi pepadang. Mula borong karo Kresna. Bener ucape Werkudara, ilange saka kowe baline ya saka kowe mbok ora weruh. Setyaki wonten dawuh. Mengkari kowe, yo mbok ngunek-unekke aku sisan. Mboten kok Prabu panjenengan niku semban kula. Arjuna wonten maring adhawuh. Mula Semar ki aja tok gagapi nganggone panu penggalih lahir, nanging nganggo batin ingkang jlimet lan memet merga Semar kuwi samar. Inggih. Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi durung karuan yen to atine seneng. Mula ora iso digagapi nganggo nalar lumrah. Inggih. Semar ngerti yen to negara Ngamarta bakal ana mendung kang dadi udan. Ingkang budidaya mayungi aja nganti udan mau tiba, nanging wis kebacut tiba. Arjuna wonten dawuh. Ayo tak kanthi ning Karang Kadempel. Nyuwun pangapura kelawan Semar Badranaya, sak reh dawuh Kyai Semar, kowe karo aku kudu Ngestupada. Sawawi Koko Prabu kula dherekaken.
saya dalu pararas abyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya madya ratri lumrang kandaning pos pita karenggan putyanira sang Dejawara brengeng ler swaraning madu branta manungsung sarine ngembang sarta palwanuting ranu resik kasanira
muriris muriris eko balik Kakang Semar, aku ingkang sowan. Kakang Nayantaka, aku ingkang sowan, Kakang. Kula pun ngerti. Napa to wigatine dene Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel? Mesti mengajeng do ngaturke saking keluputan. Merga kula wis ngerti critane Bagong. Kula wis dicritani kali anak kula Bagong. Petruk kenging Kyai Nenggala ilang dikedhepake. Tesih urip napa pun mati ya durung isa digagapi. Pustaka Jamus Klimasada ical dipun betosi nuwun Ndarawati. Nanging dudu aku ingkang ngasta Kakang. Nggih. Ning dinapak-napakno tok sumbering perkara menika wujude sinuwun Ndarawati. Mula sampeyan tekan mriki niku malah tumrap Semar soroh gawean. Lho, soroh gawean kepiye? Icaling pustaka Jamus Klimasada saka astaning sinuwun Ndarawati dibetosi nuwun Kresna. Petruk kendhang dipun tamani Nenggala dening sinuwun Prabu Baladewa. Niku wis cetha. Mula kula mboten ajeng pripun-pripun. Kahanan iki padhang nggih saking sinuwun Ndarawati. Kahanan Ngamarta ya tetep peteng saka sinuwun Ndarawati. Kula pasrahke kalih sampeyan. Smarekaten prayitna samuriris eka balik titiyani kandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latan milang lintang Bima Sekti wila jagat dewa Bathara jagat Maestungkara. Ya to Kakang Semar nadyan tak silakana tanpa guna. Yen pancen kabeh pasrahke marang Nata Ndarawati, klihanan aku nyuwun pamit tak goleki pustaka Jamus Klimasada apa dene anakmu Petruk. Nggih. Syukur nek iso ketemu pustaka Jamus Klimasada. Sing wigati Petruk upama isih urip, syukur mangayu bagya. Nek Petruk pun mboten nonton utawa wis dadi kuwanda, mang bekta mriki kuwandane kula ruktine sak tatane panembahe Petruk. Arjuna kula wonten maring adhawu. Aja silak marang dawing Kakang Semar. Ayo budal dina iki Yayi. Monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu. Lang-lang ing griya mangungkung. Kaya letek semungah temen aku. Lah sinuwun Ndarawati tak pasrahi pustaka karo goleki Petruk Ndara Janaka ya semono uga. Ndak dikira ora nyambut gawe. Den kula awat-awati Ndara.
sesumbar lindhu bumi kuncing kumaludha guntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara pati wonten dawuh nganti tak riwangi budal saka negara ngawu-awu langit pepundhenmu aku Prabu Dewaningrat mong kepengin nyusul karo Bapa Begawan Dewa Kahana nggone nalika semana kepengin nglulusake penjangkaku lenggah dampar negara Ngamarta jarene sago gawe srana supaya aku kelakon lenggah dampar negara Ngamarta lah kok dadi nganti meh tetaunan nggone jengkar saka negara ing ngawu-awu langit durung ana kabar kawusanane persasat kaya kontene Srimeng Palwa gabus kumambanging Sula Kresna nek ora tak susul ning tanah Jawa mengko mundhak dura pengendikane wong tuaku Begawan Dewa Kahana mati iki sini Bapa Penemban anak Prabu Dewaningrat lah kok malah sumusul ning tanah Jawa inggih krana sampun boten saged pinambengan malih kekarepanipun ingkang putra pun Dewaningrat anggen kula kepengin ngasta bawat pemerintahan negari Ngamarta klakon nggih lho dasaripun menapa Bapak paring dawuh mekaten sawangen ingkang tak gembol iki pustaka Jamus Klima Sada nggonku nglembut ana ing negara Ngamarta sarana Membanata Ndarawati saiki ning tanganing Begawan Dewa Kahana ngger Dewaningrat wah dalah karepe peremban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Paduka Penemban sampun nglulusaken pamothaipun ingkang putra pun Dewaningrat ayo gandeng sira wis tekan tanah Jawa sisan gawe Pandhawa dirangket Pandhawa kelangan pusaka iki bebasan wis ora duwe kekuatan apa-apa mateni Pandhawa ngel mijet wae ngranti dibacutke monggo Penemban kula dherekaken ayo ketapna para wadyabala kabeh nggih bumi kuncing langit kelap-kelap aton lerkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking dias baliwur ana satya ngadang kedalan kaya ngawu langit Prabu Dewaningrat dene nganti para wadyabala segelar papan Tresmak bathok mata mlorok ora ndedelok yen kowe takon Janaka negara Ngamarta padha karo sulung mlebu geni wak kecemplung ing wuwu lho nalare iki panengapan Pandhawa Raden Janaka walah dalah sing edanmu macan keparep yen ngono babar pisan ngibarate kethok wit sing gedhe tak ora tak jujuk deleke tak piprilih pange mara cobanan Janaka sam mati dening aku kowe Arjuna
dadamu. Wah, edan. Wah. Wah, kok matian. Piye, Ngger? Napa ing Maduka dawaken menika nyata menapa mboten mremban? Lho, lire kowe matur kaya mengkono. Kula pinanggih kan panengah Pandhawa. Naminipun Janaka. Nanging nyatanipun koncatan pustaka Jamus Klimasada lah kok tasih digdaya. Sekti kalintang jayaning perang Penemban. Weh, lah dalami kira tantangane Janaka. Pandhita tuwa, wong tuane dewaning rat. Aranku Dewa Kahana. Kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Klimasada, mestine ngono ora bakal tak ungkuri. Nanging tak dodol lakonku, ora tok balik tak pecah siramu damu dadi wanda kowe. Pati. Arjuna eneng apa? Koko Prabu kula sampun pinanggih kaliyan ingkang beta pustaka Jamus Klimasada. Lho, sing nyolong to? Inggih kasinggihan. Sapa Janaka? Naminipun Dewa Kahana Pandhita saking negari ngawu-awu langit. Kok ora mbok rebut, ora mbok jaluk, kula sampun budidaya. Bleduk mangampak-ampak mau perangmu to? Inggih Koko Prabu. Lah dalah. Lah kok mundur? Kula kawun Koko Prabu. Weh lah ora pati nduga mono kaya ngopo. Kendhita Yot mimang kadanga dewa ora menang karo pendhita tuwa kae. Lajeng kados pundi supados anggenipun saged ngrebat pustaka Jamus Klimasada. Becike golek jago Janaka wonten pundi? Wis ta melu pun Kakang Swawi kula. Asma bang mangaruna ati netrane nganggo rapo kene dungane engkong lirwawa sing bine panca pepetoke ngayamana mrak manguwuh ing pagagan mangsuli kandha ing ajeng kelora petruk kantong bolong. Aku mau kontale awakku kuning kok saiki dadi jambon. Wis. Duwe penata wayange sing siji masuk ngangin, sing siji waton jukuk wayang. Buta ngendi iki? Kaget ta. Yo ngalah kok nganti tiba ning tengah ngalas kene iki. Piye kowe? Ngrekoso uripku mbelani karo Bapak Semar. Malah kena nenggala ora mati ning kontal adoh banget gelek arep mulih piye kanane kaya. Malah diparani sing bau reksa. Petro, lah rak tenan to. Kowe kok neng alas kene.
Aku njaluk getihmu setetes daging setampel. Utar aku. Petro aja nangis. Kowe kok wedi karo aku iki, kowe pangling karo aku apa piye? Mboten pangling wong ya ora tau ketemu. Kowe tau tate srawung karo aku. Pirang-pirang abad kepungkur nalika menungsa durung mudhun ana ing jagat. Menungsa urung ana ing jana lupa sing ana bangsaning jin. Kowe tau tak kula wenthah kowe lali karo aku Petro. Mangke riyen sapa ya pirang-pirang abad sing arep ngeling-eling ya piye? Kowe jenengmu mbiyen dudu Petruk nanging Pecruk. Kowe ditekel Semar ditututi awakmu tumuli dipek anak karo Semar. Astagfirullah. Bapak lo? Iya. Aduh Bapak. Aduh sampean. Iya Petruk. Kok sandangane kok apik-apik? Iya, aku saiki dadi dewa. Wee. Dewa? Iya, welah. Dewa tukang napa? Tukang resik Karang Kawidodaren. Oh, alah Pak Bon kok nemblene. Ya ning aku dewa. Nggih, waduh. Lah pripun? Aku ngerti kowe sedih. Sedih kula napa nek pancen kula sampean dewa? Kowe kena nenggala kuntal nang kene. Pustaka Jamus Klimasada ilang ya ora? Nggih. Lambe atimu aku ngerti. Ati kula kepengin pripun? Kowe kepengin nemokke Pustaka Jamus Klimasada. Tumuli bali ning ngarepe bapakmu Semar. Mestine ngoten, Petro. Nun. Tengah alas kaya ana sendang jenenge Sendang Malih Warna. Terus kowe nyemplunga sendang aja wujud Petruk, ngene ora wujud Petruk, kowe bakal tak wenehi dalan ketemu karo bapakmu meneh Petruk. Mbok dadi ki wong bagus apa piye? Dadi kok wong tuwek kaya ngono. Dadi wong bagus ngene ana sing kepencut malah masalah. Wis ngene iki wae Rama. Ya, kowe nganggo jeneng sak karepmu. Aja lunga-lunga saka kene dhewe neh ana ratu teko. Sinten? Kowe apal karo ratu mau. Tulungono Petruk tak nehi kekuatanku kowe bisa digdaya Panakawan. Ngaturaken panuwun Kanjeng Rama. Wah. Minggir. Nggih. Ora usah sok nondor-nondor sikile pincange kok. Dhisik-dhisik. Iki si Danar mampir warung ora? Lho, mampir warung apa wong golek jago kok mampir warung? Weh lah, niki wis bilangan 1+1 sama dengan kalih alias ngelih. Ngelih sakaremu mudhar sakaremu. Wah. Juragan kok kaya ngene. Ndi sing arep dinut? Panakawan menengo aku tak ndangu karo wong sing ning tengah alas iki. Koko Prabu. Pados jago kok wonten tengahing Wanaka sik to. Iki sapa iki? Ana wujuding piyai sepuh ngadeg ning tengah alas dhewe. Kowe sapa? Menawi panjenengan ndangu kaliyan kula. Kula pun Demang Pengeluaran. Lho. Janaka wonten dawuh jenenge Demang Pengeluaran. Bagongan jenenge Demang Pengeluaran. Wes cekor kuwi. Ora ana pemasukan babar blas.
Demang Pengeluaran dasar kepara saestu sinuwun panjenengan sinten Prabu Kresna? Wilata. Ngerti karo aku to? Ngertos. Menawi kalian kula tartuntu mboten ngertos. Ingkang wingking sinten Raden Janaka? Karo aku sing ora ngerti ya, Kang. Mbok menawa sing irunge kaya plentrong bolam jenenge mesti gareng. Sing matane kaya ceplok andhok mesti Bagong. Ngawur lho. Sapa? Bambang. Bambang ora. Pengeluaran wonten dawuh kepasang Yogya katujuh inginu dinaku prapta ning mapan kene. Tak sawang najan kowe iki wong lumrah nanging sumunar cahyamu inggih. Aku njaluk tulung-tulungono ya. Perkawisipun perkarane mengko gampang ning sing baku aku duwe pusaka. Arane Pustaka Jamus Lima Sada digawa karo jenenge Dewa Kahana. Mongko wonge ampuh banget. Nek kowe iso ngrebut pusaka mau, kowe tak paringi bebungah. Mboten, kula nglampahi lelabuhan menika mboten ngantu-antu bebingah. Ning bakal tak paringi cobi bebingahipun menapa. Aku kuwi duwe abdi jenenge Petruk. Mati ya reng, mati wis jelas mati. Mengko nek kowe iso mati Dewa Kahana, bojone Petruk peken. Kabeh peken, omahe Petruk peken. Ya ciker. Ketoke padha-padha ampuhe. Sago ora sagah lenggah ingkang sekeca sinten. Koko Prabu kok gumujeng menika sinten? Ceniningan ora. Nyuwun pangapunten. Menapa inggih? Edanane. Kok saged wujud kados mekaten. Lah aku ya ora ngerti, mula aku ora mau kandha kaya ngono mau ning nggogroke atine. Dados menika niku. Iya. Iya kae mau ki. Oh. Iya. Sinten Tandara? Kuping mundi. Iki lho. Kuping karo ndas kok meh padha. Mosor. Wah, mosok. Mosok kok mosor. Tenane, tenan. Weh, setan tenan kok. Jebule kok niku. Hei, arep dikandhani kok balik. Sing tak bisiki bokong. Oh, bokonge wong lanang nggo apa? Hehe, njaluk ngerti ra? Urung. Iki tak kandhani kok malah ngandhani ora. Asline ya tenan kok. Weh, lah kepala didelok ya rek ya. Gugu karepe dhewe. Manus maning cacahatku ing lembut Pustaka Jamus Lima Sada sarana alus. Aku ya luwih alus tinimbang kowe Dewa Kahana. Penemban. Kula menika ngantos bingung piye? Majeng perang mundur kawon lajeng nyuwun pambiyantu, majeng malih perang kawon mundur nyuwun pambiyantu. Mbok samenika ngaten kemawon. Pustaka Jamus Lima Sada kula suwun
Kula kinarya piandel mbingkas para Pandhawa tampanana nggih nyoh tampanana. Ayo kowe ngaku Digdaya ora bakal menang karo Bambang Pangluaran hoyakan leganing atiku. Wah, kuwi lah kok cepet men. Mula niku nek temandang cekat-ceket tok. Yo tak tampa Bambang Pangluaran tak tampa. Nggih. Ning mbaya nek labu iki sisan dos pundi? Penditane pateni sisan. Oh nggih, ngestokaken dawuh. Iki sing nyolong pusaka malinge iki kowe. Aku mung ngrebut pusaka sing maling kowe mati dene kaya ajang iki. Wah, ayah. Oh, darbe. Oh, wah. Ayo amo. Wah. Syukur nek kowe ijik urip. Lho iki sapa kok ngerti-ngerti muni ijik urip. Urip bae wong lengane isih. Omongane iki kok kaya omongan sing ngaku wis apal. Senengane mentake omongan wigati. Iki nek ora kowe tange kelakone. Ayo, aku sapa? Aku sapa dupak raimu mudhar. Kowe Petruk lho kok. Kowe kena nenggala kok ora apa-apa. Kula ya ora ngerti, Pak. Ya pustaka Jamus Masada diasta sinuwun Kresna. Wis bali, empun. Lah kok kowe tiba saka Dirgantara didamu. Kowe gelut ro bakul trompet. Wah. Enak omong ya. Gelut karo sing nyolong pustaka Jamus Masada jenenge Dewa Kahana. Wah. Nandi wonge kaya ngono gleleng banget Pak. Minggat trajange dhewe. Wah. Iki sapa weruh aku kok malah guyu terus dingonak-ngonakke. Panjen pinter tenan. Lemu golek sandangan endi? Lemu nyewa nendi? Oh, apa dumeh cedhak Matahari Mall. Kowe mau ngidul rono terus tuku, ha. Iki sapa? Ora usah dadak takon-takon. Iki sapa? Aku Semar. Kowe pangling karo aku apa piye? Hop. Wah. Oh. Oh. Larak tenan. Nyuwun mangapunten, Kakang. Kula namung kepengin madosaken tedhanipun baju barat. Apa kudu Pandhawa? Bocah Sukerta iki pirang-pirang. Apa kudu Pandhawa? Mboten, nanging pengaremanipun baju barat menika para Pandhawa. Wah, panjen wis setan.
Ayo Bali. Ayo Bali. Wadya balamu jak Bali, sing lempoh digendong, sing picak dituntun, sing bisu dijawil. Ganggu gawe pamulangan kene aja takon dosa mungsuhe Semar. Kumbala Geni, nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Kanjeng Ibu sampun wujud kados mekaten. Dewa Srani aja mbok bacotake, Dewa Srani sing tunggu tanah Jawa wis ngamuk punggung Kyai Semar Badranaya Baliya mangane kepirangan Dewa Srani.